Neng kono ya, syutingan kok kono. Joget ya. Seneng aku nyawang kok kono ki lho dirimu ki lho jan ora umum. Ayo nyanyi. Menikmat iso ki nyanyi. Yo. Yo. Apa kowe ra kelingan ya? Ayo sayang. Tak tamat-tamat kene kono nyoteng kok wah ajak asik sekali wajan. Ndang yo sithik wae. Lah yo, ndang to sayang. Angel iran. Engko nyanyi dhewe nak ya. Ya.